Madya ratri wus kawuri. Hyang Candra Purnama lintang ararasku manyar. Angrenggane ngantariksa. Silir silir kang sami Merangang si kembang iku antuk sejatine Witing klapa Dasar. Eka bumi dwi sawah trigunung trigunung catur samudra panca taru sepangonan Sabta Pandita hasta tawang Nawa Dewa Dasa Ratu. Guru-guru goro-goro ing jagating pakeliran. Apa to isine goro-goro? Blas renek isine apa-apa. Yekti mung kinarya ngurmati mijiling repat Punokawan. Mlampah ngeksi kondo. Sabyar lintang kang kumadhap titi sonya tengah wangi Alhamdulillah kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Manut jam kula menika sampun tepat jam 2. Ning parandene Nadianto Klaten menika maindit kalian wayang dasaripun gudang-gudange pepunden dalang ingkang hebat, ingkang top, ingkang luar biasa. Ning nyatanipun para warga masyarakat Klaten anggenipun tresnani wujudipun wayang ngantos kados mekaten. Nadianto menika mapan wonten tengah-tengahing tol parandene ngantos jam 2 tasih kathah para sutresna budaya ingkang tasih kepareng nenggani. Matur nuwun ingkang tanpa upami. Ngantos jam 2 menika kok tasih kathah piyayi mirsani wayang niku mboten perkara petruke niku wayangane apik mboten. Sindene suarane becik tur ayu mboten. Pengrawite kompak mboten. Ning ngantos jam 2 tasih kathah para pamirsa ingkang nenggani, ini adalah salah satu kepedulian penonton Klaten terhadap lestarinya budaya wayang di Indonesia. Lah menika. Mbah nuwun, sembah nuwun. Jan. Mongko mung sak dapure Petruk sing asline saking Sabrang Wetan mriko, Blitar. Parandene hijrah dipun dawuhi kalian bapak kula, "Le, kowe sekolah ning Solo, ning SMKI, ning STSI utawa ISI Surakarta. Bar sekolah aja mulih ning Blitar." Mergo yen nganti kowe mulih ning Blitar ibarate rokok bandrolmu kuwi ya bandrol Blitar. Nek Solo niku wis piye carane tetep nah ngoten. Niku yen dawuhe bapak. Ning nyatanipun kula menika nggih semenipun sampun ginaris dening pestining kodrat. Mapan wonten Solo, rampung kuliah jane ya pengen mulih teng Blitar. Ning delalah kok kula kecantol kalian wanita ingkang nyambut damel wonten ing Solo. Nenggih Ibu Sukesi Rahayu ingkang ngasta dados dosen wonten ing jurusan pedalangan ISI Surakarta. Gandeng padha-padha le kaprawasa dewaning asmara, padha-padha le duwe sucining katresnan sing ora bisa digoro-godho karo apa wae. Mila mboten aneh mboten mokal, akhiripun nggih omah-omah manggen wonten ing Jaten Karanganyar. Anak-anak sampun sekawan leres kala wau. Ingkang setunggal ingkang ragil kula jak mriki mijil pawestri naminipun Rangkung Basundari. Alhamdulillah bareng saiki wis kulino melu wayangan pake ana undak-undakane. Iso misuh barang saiki wisan. Lho saestu niku Pak mboten ngapusi. Rekake niku gawe story teng WA nika. Gambar wayang, wayang idolaku, gambar wayang melih, wayang adalah hidupku, wayang adalah jiwaku. Bar niku ngupload rekamane bapake sing adegan romantis Janaka kalih Sembadra. Ngoten teng ngisor ditulisi, "Wah, Bapak Juh." Nduk, aja juh-juh ki misuh, Nduk. Kok misuh to, Pak? Heeh, ya wis tak hapuse, Pak. Kuwi. Ora ngerti kok. Ora ngerti ora kena dipaido. Pamane diadili ora kena wong ora ngerti kok. Sakmenika sampun ngertos, alhamdulillah. Nggih. Mila yen dadi bocah cilik niku aja kerep-kerep teng panggung wayang bahaya. Gelar mawon saknipun kula penging. Nggih. Nggih. Mergo bareng teng gamelan niku rekake ya nyolongi rokoke bapake malian ora. Nggih. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Paranggana ingkang sowan jangkep kanca-kanca pengrawit komplit. Nah, dipun pandhegani kalian kadang kula sepuh nggih pepunden kula, nggih leluhur kula ing asta tembung nggih Mbah Wir. Nah, menika. Pepunden menika. Saestu cara wayang wonten sampun lawas menawi kula tasik masem sik lumayan. Mbah Wir niku leh tenan mergo ya rina wengi sing dipenggalih namung babakan gendhing. Dadi tenggen nun sewu mustakanipun Mbah Wir anane wong notasi teng mriki niku. Niku saestu mula ya weleh luar biasa. Takoni apa wae ibarate kaya komputer mlaku ngoten nika. Nuwun. Waranggana wonten 2 4 5 6 7 alhamdulillah. Ingkang mepet kalian dalange menika anak kula Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu Setiaki. Apa Bir? Oh iya Setiani. Birgita Ayu Setiani, sarjana seni made in saking Kediri. Angka 3, wah iki Bu Kesi saya nyedek rene malian iki. Biasane poncot ayo. Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Kalajengaken Genduk Wanda. Nah, menika nggih sampun sarjana seni ya, Nduk ya. Alhamdulillah sampun lulus saking Ngawi. Kalajengaken menika Mbak Tri Hastuti Retnowati. Made in saking Ngawi. Dokter Tri Hastuti Retnowati. Dokter hewan. Mergo wong lanang akeh sing mah akhire ya kepepet ya kewan. Sing diopeni, ha nggih niku. Salahe ora. Salahe senengane nukari wong. Kalajengaken menika Mbak Lia Sundari. Nah, Mbak piyayinipun menika gemuk ning bareng dandan Maranggono eseme ya walah jan. Mujiwati tenan kok nggih piyayi kaya ngono kok. Wis jan. Anggere kula jak mlumpuk yo ning sanggar. Anggere karo Mas Jekek sing tukang streaming iki jan ya saur manuk deh. Ning atase sare kok iso dialog horok. Mbak Lia Sundari aslinipun saking Ngayogyakarta ning sampun hijrah wonten ing Sragen. Nah, nggih. Minangka pamungkasing paseban menika Mbak Uut Salsabila Gunung Kidul, Semen. Semen ndi? Semen lak Gresik ora. Semen Gunung Kidul, Karangsari kaya ketoke. Karangsari apal aku mbiyen kulino. Wah, sambatan ning kono 5 juta awan bengi mbiyen. Tenan biyen kuwi kaya ngono kuwi. Gumun aku lek sing nyambat ora Mbak Uut aku ya wegah, gandeng sing nyambat piyayine ya cantik mila nggih. Tegese cantik lahir lan batine ngoten niku. Pak Dalang nyuwun sewu Pak Dalang. Monggo ngaturaken lelagon kemawon. Alah, sik Pak Dalang, Pak Petro. Jare Pak Uut janji sore mau ora bakal njaraki wong wedok ayu ayo. Saiki nek Mbak Uut ayu kaya ngono mbok jaraki ya, sesuk awas ya. Sing jaraki niku sinten mong kula ngaturaken witing klapa sak lugune kok ya nggih. Tegese ayu lahir batine kanggene jenengan ayu lahir batin apa mboten? Dadi wong aja nganti munafik yen ayu ya dikandhake ayu. Wong lanang nyawang wedok ayu harus tertarik. Kok ora tertarik malah kudu dipresakne kuwi. Nggih napa mboten, Pak? Oh, ngono kuwi. Ning ada pengendali. Pengendaline apa to? Iman. Lah kuwi. Ya Allah, ayu kaya apa tetep ayu bojoku. Lah ngono kuwi. Nyawang Winong to sandingku kuwi ayune ora umum. Ning mesti aku ngelus dodo, ya Allah, ayu kaya apa tetep ayu bojoku. Wingi kula menika teng Grand Mall niku ndelalah enek Cina, wah ayune kliwat ukur. Cina. Aku roh niku, waduh, piye cantike kok astagfirullahaladzim. Langsung kula mulih terus nyawang bojo kula, kula pandeng tenan. Alhamdulillah. Bae kok ayu cinane mau. Lahire ayu cinane ning batine tetep Bukesi Rahayu wae. Malang kekek monggo Mas Sumarbagio Gareng. Ayo cak kerja cak, ayo cak. Bangun, bangun, bangun. Mesake Larso sing usung-usung ayo. Lah wilane kene ngusungi terus. Petuk karo Madara. Salahe kowe gelem. Lho padha suarane. Larso iki gelem, aku ora gelem. Lah kowe salah. Lho kok padha iki. Lah Haji Sumarbagio Gareng Semarang. Ngen. Monggo ndelong-ndelong tak, Cak. Yuk. Malang. Piyayi Lewantek kaya ngono kuwi. Kula kelingan tasih jaman Pantap nika, jaman eranipun Orde Baru niku. Pak Gareng pun berjaya. Alhamdulillah sempulur. Mugi-mugi kula saged nulodo kali jenengan Pak De Gareng. Ya dadi Petruk ning sing penting iki sempulur langgeng kaya jenengan niku. Sing golek angel niku ajeke, Mas. Nah niku. Nggih niki blakan mawon. Nggih kaya niki. Dalan tol niku. Napa-napa niku yen pun ketemu dalane niku bakal lancar rejekine. Oh nggih ta? Nggih. Dadi dalan kula niku nggih Gareng niki. Niki nggih blak-blakan Bloko Suta. Kula pupuran putih ngeten niki wiwit 81. Lho, pas kelahiran kula niku taune. Lah nggih. Nggih umure sak umur sampean. Lah nggih. 81 mulai pupuran putih mlebu dunia wayang kulit. Niku tahun 95 awal. Nggih. Teng gubernuran to? Nggih. Semarang. Nggih. Jaman semonten yen teng Ngesti Pandhawa riyen blonjo kula 500 rupiah. 500 rupiah jaman semono. Nggih, melu wayang job wayang kulit niku diblonjo gur 60.000. Tahun 95. 95 mundak. Nggih. Mundak melu Pak Joko Edan diganepi 100. Terus nganti 2 tahun. Nggih. Dadi mang bayangke dadi 200 niku yen sesasi muput kula sesasi bayarane 3 yuta. Ya lumayan lho kuwi, lumayan. Lho, kula syukuri, Mas. Nggih. Mergo bandingane aja bandingan sing dhuwur ning bandingane karo sing endhek. Nggih, leres. Tur prinsip kula sekecil apapun gaji Anda, pendapatan Anda tetap harus disyukuri. Nah. Walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan ini. Betul, luar biasa. Nah, niku. Niki saestu. Mutiarane angger goro-goro iki metu kabeh Pak De Gareng iki. Loh, paling boten kula niku tatahan Ngesti Pandhawa sing mewisuda kula Gareng Ngesti Pandhawa almarhum Ki Narto Sabdo. Oh. Yang notabene Piyai Wedi mriki. Nggih. Klaten. Nggih. Nyatanipun untuk penghormatan kepada Ki Narto Sabdo teng Klaten sampun dipun yasakaken patunge Mbah Narto Sabdo. Nah. Niki nggih pengiling-iling nggih sejarah. Ngoten. Nggih. Nek ya aja kesusu awakmu aja kesusu. Njaluk digaweke patung ya. Kok aku ki ngopo ora? Lah iya aku ki mau ngandani ngelingke aja sok kepengin digaweke patung. Ora, ora. Aku ki tugasku sik akeh. Nggih, wong tanggung aku sik pirang-pirang kok. Lah, harus jangkae lebih ana apa lebih hombo. Ha, betul. Nggih. Kula kula jenengan rembug anak sampean nonton ngeten kula ki semune niku nggih nggih keloro-loro ning ya apa boleh buat. Kok ngono? Anak kula niku loro karo blas dereng tau utawa upama tau ya mung sepisan sepindho nonton kula Gareng ngeten iki. Yen anak kula niku karepe ben bengi yen bapake tanggapan melu kok kok putra jenengan gur pisan pindho apa kira-kira gila nyawang bapake napa pripun? Ora gila Mas, anakku ki yen joget iso. Ya, terus nari iso, musik iso, nyanyi yo apik. Ning prinsipku anakku sebisa mungkin satu trap di atas saya. Ora iki seni ora rendah, ora nista. Ning apa eleke bercita-cita untuk anaknya lebih tinggi. Iya. Artinya upama dadi seniman yo trape luwih dhuwur kok aku. Taruna ngungkulana bapa ngono kae. Wah, kurang ajar kuwi. Lho, tembunge Piyai Sepuh lak ngono. Taruna ngungkuli bapa. Oh, tak kira anake ning dhuwur kene. Ora, tegese sak bisa-bisa dikudang iso sak nduwuring bab apa wae yen ditimbang karo wong tuane, ngono lho. Nggih, nggih Mas, nggih. Nggih. Mergo ora rugi anggonku nderek dalang-dalang ora ketang sethithik nyecep ngelmu ngono. Nggih, nggih, nggih. Wong kula kali panjenengan menika yektosipun nggih saling mengisi, saling belajar. Sak propintenipun kula nggih mesti sinau teng panjenengan. Oh, ternyata di panggung itu seperti itu, ilmunya seperti itu, strateginya seperti itu. Nggih kula sinau saking panjenengan niku. Nggih, yen kepengin delese Mas, sebetulnya kenapa kok ini Jasa Marga dan Adikarya menggelar wayang kulit? Karena di dalam wayang kulit itu jangankan kok ceritanya. Terus? Peralatannya itu apa ya? Ngemu pitutur perlambang kanggo urip ana ing alam donya. Gamelane kuwi. Ora gamelan, ya kabeh. Dadi iki sampean tak andani. Iki gawangan iki. Ki ana tegese, Mas. Gawang kelir niki. Nggih. Maknane napa? Urip ning donya kuwi ginaris hukuming agama lan negara, mula aja sembrono. Oh iya. Ya ora? Leres. Kelir kok rupane putih? Ah, sebabe apa kok kelir rupane putih? Mergo yen diganti kertas koran kowe ora dalang gur maca tok. Ora ngono kuwi. Loh, artinya orang bekerja apapun harus konsentrasi, ora kena disambi. Yen kowe mbok ora disambi bakale nemu hal-hal yang suci, putih, bersih. Nggih nancepne wayang kenapa kok debok? Debok kuwi nggo ukurane rejekine wong masing-masing. Masing-masing orang rezekinya tidak sama, ana sing dawa tegese akeh, ana sing cendhak tegese sithik. Ingat, hidup di dunia sama-sama manusia, kita itu ibarat pohon. Masing-masing pohon punya cabang, cabang itu punya ranting dan daun. Cabang itu ranting dan daunnya tidak ada yang sama. Tegese rezekine ora ana sing padha. Betul. Oh. Terus kok ngopo ngangge lampu utawa blencong? Ngene Mas. Urip ning donya walaupun kamu tidak bisa membantu orang berupa materi, paling tidak memberi solusi, biarkan orang lain mendapatkan jalan yang terang. Kenapa kok wayang diringi ngangge gamelan? Lah yen diiringi terbang kuwi samroh. Ora ki lho maknane apa kok nganggo gamelan? Iki gen sinkron adu rasa. Wong urip ning donya kuwi kudu adu rasa mong kinemong. Oh. Tur gamelan niku simbole kerukunan Mas Gareng. Kok iso? Nadyanto bahane beda-beda, ana sing saka prunggu, ana saka wesi, ana saka kayu, ana saka pring, ning nyatane menjadi satu kesatuan yang luar biasa. Gitu. Yen gamelane ning yen yogane ora iso bersatu. Maksudmu? Kowe to, contone iki nguyuh ya ora bareng-bareng ijen-ijen nguyuh dhewe. Lho, sing apik ngono kuwi malah gentenan kaya satpam kae ya sip-sipan ngono kuwi, ora njur bareng nguyuh ya cilaka sing dalang kok. Oh, lah iya kuwi. Nggih. Wong jenenge niyaga ki niki niate gawe iringan kan becik. Ya yasa rerungon sing iso dinikmati. Go ki gotong royong anggone nyambut gawe ora kena mlaku dhewe-dhewe. Nah, nggih, menika leres. Kaya iki jalan tol iki bisa terjadi, bisa berjalan baik karena kerjasama yang baik juga. Nggih. Sesama lini, antar lini, Mas. Nggih. Jasa Marga Jogja Solo utawi JMJ kalian PT Adikarya. Iki sing diarani istilah biyen Joglo Semar ya lagi terjadi, akan terjadi saat ini. Joglo Semar ya? Jogja, Solo, Semarang kuwi wis lewat tol ngene wis lancar. Ha iya, nggih. Waduh jan wis jan elok iki kari nari iki. Nggih. Itole isi apa ora? Ya kudu diseni no. Lah muga-muga kaya nuwun sewu Adikarya Jasa Marga iki menjadi pijakan dan juga suri toladan kepada perusahaan-perusahaan yang lain. Tidak harus wayang namun tetap mengangkat seni tradisi karena itu menjadi jati diri bangsa. Lah kuwi, kuwi. Kaya sing ditindakake dening Jasa Marga lan ugi Adikarya ini adalah salah satu sedekah melalui gelar budaya untuk menghibur warga masyarakat di lingkungan Klaten sini supaya remen panggalihe padang sing dadi pamikire sakwise pikirane padang atine marem nyambut gawe ya saya sregep satemah warga masyarakat Klaten sedaya pinaringan murah rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing reh barokah. Ngono kuwi. Amin amin. Ya ana kae tembunge bijak, bangsa yang besar adalah bangsa yang melestarikan budaya adiluhungnya. Nggih, leres asor luhure bangsa diukur saka budayane. Itulah namanya. Kula golekne kanca dhisik. Sapa? Sing rong tau, Wanda ya ndak? Wanda Mara. Sing tak anteni yo cah iki kok. Suwe ra tau petuk ya aku. Nggih. Wanda. Ya ndak, medhu ndak? Wanda tuh wanita idaman Anda. Gini-gini sayang. Gini-gini. Wah. Bocah kok ayune dipangan sedina muput ora entek ya iki. Ning aja sembrono bocah alusan kuwi. Alusan piye Mas Teh? Alusan lho delok cara wayang kan kuwi ya Supraba Anteng Jatmika ngono kuwi. Oh, tak kira Sembadra. Oh ya anu nuwun sewu. Jenengmu dawane sapa ta, Nduk? Wanda Amara, Pak De. Wanda Amara. Nggih. Anu omahmu endi, sayang? Ngawi. Ngawi? Nggih. Oh, tunggale entat-entit tut-tut iki. Nggih, niku. Mbak Tuti. Weh, tunggale entat-entit ndut-ndut. Nggih, ya ya. Nuwun sewu wis lulus. Alhamdulillah nembe mawon, Pak De. Sarjana seni. Anu, engko rencana nutuke S2 apa ora? Pengestune mawon. Anu, isi jurusan apa? Jurusan karawitan. Berarti kowe nuthuk yoga ki? Kok nuthuk yoga? Nuthuk gamelan. Gamelan ki iso. Insyaallah. Iso kabeh. Mboten. Oh, ora ya iki sing jenenge jujur ya ngono. Pancen ora kena, cabang ora kena. Fokus pada satu jurusan akan menjadi keajaiban buat kamu. Anu, iki ora jenenge anu Deksura wis duwe pacar apa durung? Dereng, Pak. Bojo, bojo. Dereng. Pacar rung duwe, bojo rung duwe. Dereng. Umurmu ki pira? Sarjana minimal kowe wis 25. Dereng, Pak De, kula nembe 23 kok. Lho, 23 wis wacine ngedu. Sik alit. Kaya pitik ae ngedu ora. Sik alit lho niku, Pak. Ngedu rasa. Jalanilah hidup sesuai dengan umurmu. Yen wacine kowe pacaran-pacaran kowe gelo lho. Ora ketan kok putus, ora masalah. Sing penting wis entuk-entukan. Pacaran ki entuk apa? Ora. Apa? Yen bojo kan entuk anak. Ora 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 maksa. Bareng dikongkon pacaran kok sajake wis tau patah hati kowe mesti. Dereng, dereng Pak. Yo dijajal. Mboten. Patah hati kon jajal ora nggih. Ya ora ora. Ning ketokno, iki mumpung ditimbali ning kene ketokno Pak Yoyok ngersake apa? Ngersake napa Pak Yoyok? Sriuning, sriuning. Nggih, dereng. Turutono, kaya kira mbok turuti mutung uda gulung. Kaya tutik ae ora. Dalan macet arep gulung ae. Sriuning. Sriuning. Dibawani ya, Mas. Ingkang bawa sinten, Pak? Kowe lho. Apa? Sinten? Kowe. Apa? Kok ngrungokke suarane Taslim jeli. Ora, bener-bener anu Wanda, penghormatan mergo iki asline Piyai Klaten. Sapa? Mas Taslim? Oh, oh. Taslim. Tur ya dicucukne le entuk TV lho ngono kuwi elok lho kuwi bejo lho Mbah Gundul anu Mas Taslim iki ngono kuwi. Elok lho. Lah ndek sing entuk Pak Marno karo Mas Dodo lho iki. Idep-idep nembang pisan bayarane TV siji. Ayo. Ayo. Ayo kene. Mas ngeten, Mas. Ora ora ngeten. Ngene. Nika wonten pamundhutan. Apa? Saking warga Karangdukuh. Apa? Jogonalan Klaten. Ngersakaken Mas Dani kang bawa. Niki anak buah Pak Kangkon. Mas Dani iki sik Mas Dani sik mimpin band Dewa. Band Dewa. Nggih. Ya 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 ngono nggih nggih nggih. Nggih kula badhe nyumbang bawa Pak Cahyo Kuntadi. Oh nggih nggih nggih. Nggih. Siap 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 nggih. Nggih. Iki jane tatane sapa to bocah iki? Kula agar ning kene kok petuk cah iki ya. Ya wis ora apa-apa ya Le ya. Guyu. Ning budaya lho kuwi ajamu. Nggih. Nggih. Asmarandono Mas. Anu ngimpi mawon. Oh ngimpi. Oh nggih nggih siap siap siap. Nggih nggih. Nggih. Oh ngimpi. Mengke langgame men Mbak En. Ngimpi kepethuk Sriuning. Wis pokoke bawane ngimpi ngoten Mas. Ya wis pokoke, wis pokoke wis menangan ayo nggih. Mboten napa-napa nggih. Ngimpi, ayo. Dindingane, Mas. Jar kalah kowe jar. Ngambara ing awang-awang. Seragammu copot ganti go iki. Ora sedeng. Apik lho. Apik. Hangulangu bebasan tanpa tepi. Kok ndak kedalu angelangut ora ngelamut. Nglamuti apa kowe? Ayo. Terus e. Nara base mega mendung nyiber nyiberi jagat. Kowe disawang. Oke. Oke. Ngulandara rembara ngunggahi guntur gunung. Angel lho ya iki late ngunggahi bedor. Kadungkul ngumbar gagasan satemaki dinawa nyimpi. Nggih, matur nuwun Mas. Luar biasa elok sanget semantenipun. Aja nyawang casinge sing penting ki murah ya. Sing murah piye? Nggih. Loh, lah iki anggere ana wayang kulit mesti nembang kok bocah iki kok. Ndak, ndak, tulung iki dicaosne karo Mas e kae. Kula selak kondur malah anu nggo iki. Ah, iki. Mas e. Monggo, Mas. Mas kawin. Nggih. Nggih, Mbak Ayune. Matur nuwun Pak Yoyo. Ah, sami-sami Mas. Nggih. Murah rezeki, panjang yuswa. Amin. Laris. Amin nggih. Kalian Bu Kesi, sehat selalu Bu Kesi. Mbok kowe ndongake awakmu dhewe wae. Lah doa sing apik ora mung nggo awake dhewe malah kanggo piyayi akeh malah apik kok. Oh, nganu ya balik, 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 balik kowe ya bener Dan. Lah kowe karo iki wadah piye? Niki anu di weling kalih kanca-kanca. Ampun rabi meling nggih, Pak. Kowe kok meling arep ning ndi? Aja meling to, urung sangate kok. Piye-piye diweling karo kanca-kanca apa? Diweling kalih kanca-kanca. Pak Pak Cahyo Kuntadi ampun rabi meling. Amin. Sing meling sapa kanca-kanca ngendi? Niki jajahe kula niki. Lah ngapusi. Sak rombongan karepe awon rabuneh malah ora. Ampun iki mau gojek. Ampun kula nggih gokar. Nggih. Lek ngono ngimpi wae dipaske eman-eman ora pas. Nggih. Monggo. Mbak Wanda sing ngaturake. Oh, tadah yen Wanda ngimpi gelem sriuning gelem. Iya, nggih. Yo, ndak. Seripet seripit klepiyane mrak sipir gandas luas piragane anglap-lapi. kasih Mbak Wanda Amara mitin saking Ngawi. Ya, Nduk. Kene-kene, wah jan bocah kok kemlawuh. Nggih, kemlawuh. Iki kaya panganan rek. Suarane iki dipangan bengi esuk awan enak. Dadi iya, nggih. Kemlawuhe nggon swara, Mas. Leres nggih. Yo nanjake sapa meneh? Mbak Uut no. Oh, dimanfaatkan mumpung petuk ya. Yen ki Uut iki jogete ngene lho. Lah syukur lek anu mau piyai-piyai sing do gala dinner mau Mbak Uut ning jero, bapak-bapak mau. Ah, ngene wayang apa bisa ya anu jadul-jadulan gitu. Iso. Iso. Lah buktekke malah ora ngono. Jadul, mak jedor, mak jedor. Kene ndek sayang. Nggih. Nawi ingkang goyang ngoten niku Uut Permatasari. Oh, iya iya. Goyang ngecor niku. Nggih pas nggih ngecor jalan tol. Kowe urung permata ya, kowe sik akik kok ya. Nggih. Kene-kene. Nggih. Sini Mbak, ayo Mbak. Kene sayang. Nggih, luar biasa iki. Sing nderekne Kang Mase niki wau. Kang rokok. Mboten. Lah kali sinten? Lho kowe iki ra ngerti to saiki. Wah, ketinggalan berita. Kula wau diampiri ya, Pak ya. Ngampiri wong aku dhewe nunut wong kok ngampiri. Lah diampiri Pak Gareng. Nggih, alhamdulillah menika tasih makempal sedaya nggih masyarakat menyaksikan wayang kulit luar biasa semangatnya. Pancen menapa untuk memulai sesuatu menika harus dengan berdoa termasuk malam hari ini tirakat nggih. Betul, betul. Sedaya pinaringan keselamatan. Syukuran dan tirakatan. Leres. Nggih. Apa Mbak Uut kira-kira sing jadul-jadulan, Mbak? Tambal ban kanca-kanca wis garap. Niku. Oh, nggih, siap. Sendika dawuh. Nggih, nyoba kaya apa. Nggih. Wonten sik seneng tambal ban iki. Yo cara lawas jogete barang ngetune Mbak Uut pokoke. Oh iya iya iya. Kula lawas gek jenengan, lawas banget. Iki mergone lagune lagu lawas, lagu kuno. Iki nadyan saiki lagi muncul ning sejatine lagu kuno. Nggih. Kenapa tak arani lagu kuno mergo saire mak jedor dor kuwi kuno. Lah kuwi ban lawas agar bledos dor. Yen ban saiki mergo tubles agar gembes kuwi pes. Iya. Ngono. Nggih. Perbedaane. Cocok. Monggo lajeng kemawon dipun aturaken tukang tambal ban. Oh, Mbak Uut. Ya yuk. Duet kalian Mas Gareng. Ora, ora. Ayo. Lho, sing jadul ki ya modele kudu jadul. Mah, aku pokoke goyang ngene lho. Tak dung gendang dung tak dung. Duet jogete reng ora nembange. Komburi aku. Tak dung gendang dung tak dung gendang dung tak dung gendang dung tak dung gendang dung. Nek kula maju jenengan maju. Ora kowe maju aku ya maju. Ah, ora pareng. Kok oh dompo ya. Dompo. Sampun ngoten Pak Haji. Tujune aku iso minggo. Nggih. Yo, diaturake yo. Cecos. Madangkara. Wasik. Monggo Bapak boleh bernyanyi bersama. Yang hafal lagunya boleh nyanyi bareng. Yo. Uripe sak dalan-dalan. Isih esuk rezekine tambah mlumpuk. Oe tambah mlumpuk, oe tambah mlumpuk, oe tambah mlumpuk, oe tambah mlumpuk. Yo, hey. Penak yo Mas Gareng. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek duit, duit sing halal, waton cukup dinggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, uripe untung-untungan, wayah apes duit tentengan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. So, eh, ah. Hey, hey, ya, ha. Yo, ya. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Wah, ana ban pecah. Wah, iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Wah, ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah mlumpuk. Oe, tambah mlumpuk, oe, tambah mlumpuk, oe, tambah mlumpuk, oe, tambah mlumpuk. Nggih, nek doane petani muga-muga panene kathah, dongane kanggo pedagang muga-muga dagangane laris. Amin. Dongane kanggo tukang tambal ban apa iki? Ya ya ban bledos. Lah kowe masa muga-muga akeh ban bledos. Lah witeno wong ya uripe saka kuwi pendapatan ya dongane seniman kuwi muga-muga akeh sambatan.